Monggo Pak Marjono, pun rencange Pak Marjono. Monggo ingkang sampun pikantuk keplek tandha pameksa ninggalo jengkar saking sasana Palenggan tumuju wonten ing sasana Santayuk wakil sedhela wae wakil
sambut sae kuwi. Rama Nek pinter ya ora. sakilapet kulane Karo kono labot bojone kancane. wira MC ne Wira ya kancamu. gak ya mas ngetan paling ngolon apa sejak Pare anyar, Jo. ya mas Liru Sasana pare anyar to. Sekar Melati. hatimu piye Pare anyar ditandur ana ing latar ditutur bisa buyar golek mantur kaya sing anyar ya Pariutri ditandur ning pinggir kali ditutur bisa isi golek mantu Ayo, Pak Polisi. Barikokot ditandur sing ora-ora ditutup beras para golek mantu sing dadi yoga lah kayane piro gah Pari anyar ditandur ning pinggir Ya, ya. latar ditutup rapi so kanyar golek mantu milih sing sabar toto-toto makire gom manis to. ditandur tengah latar ditutup beras gangjar Renggong manis Sekar Melati. Renggong manis dikeploki ireng manis kok ngetok-ngetok yalah alah renggong manis yo Kak. Oh, ya ya. Puspa warna ricik-ricik. Ben mumet. Puspa warna ricik-ricik. Oh. Letese kalih Pak Misron. Tesih Sampun, Pak. sampun. Alhamdulillah. Nggih. Setunggal puspa warna mawon. Oh nggih, Puspa siap. warnane gak trimo, yo. Nggih, Puspa nggih. warna para Nggih. kadang. Siap. Nggih.
sejatine ya mung golek Satata kathahipun pametri budaya ingkang sami ngantri beksa mila dhateng Ibu Wida Beksa daya manjing wonten sasana langan krida matoya malih. Jangkepun kibaraken langkeng Gita Kastawa Sengkala Kijing miring. Liru sasana Kastawa mangke para kakang.
diseblake bos kepacut dikapake ana segala saka kita aduh sayang Bapak Anita ya kijing miring to Tino lebeli bali kita Pinten cilik aja dicekeli isih cilik aja dicekeli sing nolak raja eman selamat ayo oh ratas malang ayo pung kicing miring ulon lantir kuning digawe lakon ayo mes kicing miring ayo kicing miring etan lancir kuning dadi rebutan kaya ngene rasane nangka muda asale babal kaya ngene wong nandang tresna rina wengi ra kena ditinggal dulu kereta sekarang bendi kalau bendi mana rodanya dulu cinta sekarang benci kalau benci apa sebabnya sing joong kalungkal ora ngerti gerange arit isih cilik jo akal-akal apa ora ngerti larange duit Mas Jaya kemar iso bareng aku kemar nggih nggih menika panyuwunan beksan lajengipun momong Surabaya Tlingsingan beksan panyuwun ingkang kemareng beksa marna kijing miring momong Surabaya minggah Tlingsingan satata dhateng Ibu Wida Beksa pareng daya-daya nindakaken palanggahan sametawis nuju dhateng sasana langan Krida Mataya nenggih langan beksan toyong satata pun pratitisaken panjenengan simbah kemo minangka panitia beksa dhateng sepuh para pinisepuh ingkang rumaos nampi atur beksan sumangga kula dherekaken manjing wonten ing sasana langan Krida Mataya pun tenggo Ibu Wida Beksa dhateng sadaya pamiarsa ingkang dalu mirsani lewat YouTube streaming Tiga Putra Wilujeng dalu wilujeng miarsaken wilujeng midhangetaken sarengan keluarga ageng Sekar Melati jeneng Goyong Maju lancar audio sound siang makan nasi kalau malam mimi susu prawan rong elek rasane kaya es degan Apa iya? susu rondo rasane rasa biru susu sapi
rasanya enak sekali susu wedhus rasane rada brengus susu ledek rasane teko tuwek yae aku ora tau ngicipi kok Pak Misron lah yae enten sing ngendika kaya telek ya enten iki saking wong pekok lek mau siang kula kan muni ngeten iki mangan monggo Pak Kimo satoto pun pratitasaken Mbak selak jimpe sikile Nita Monggo Pak Sultan Trenggono. Sing lor iki Sultan Trenggono iki. jangkep pun kibar para kadang itu enak ngono ta enak lho men suwe kaya enak melu nek aku aja lek arek pimpinane dalu Mas Giri sehat jos iki menuk kanca menuk bolol iki sragen lentan kulon dhewe pikir mong ledek Yanti tenan kijing miring mas kijing miring sagala siji salah wasin nembung melu
pasar tukune bayem yen duwe pacar ka ning ati ayem Jajal ya Mas. jajal yo Kijing miring Mas. Kijing miring. ngundang anak jo Marem isine tahu. kurang marem melu eka Luka. adolae putramu sing bagus dhewe adolae besok gede pinter nyambut gawe Dolai anakku sing bagus dewi. Dolai soyen gede pinter sekolah. ngetan bali ngulon apa sedyane kelakon teronge bunder-bunder bojone wong kok ketoke seger mung ketoke lho Kak Sawanggaling wayange kuno. sing digawe kayune jati yen to eling disambung ana aja gawe gelaling ati Timun sigarane yo dibangun rumah tanggane. aduh lain ledek papat ayu dhewe aduh lain ledek papat murah regane Surabaya Aku tangi bocah yo aja mang jeresu. Yen ditutur risiku supaya selamat ra. Surabaya dedeg wae jejer pisan kok dedeg wae aduh Surabaya Surabaya dijogeti lagune lah Surabaya yo Kak meneng ae Wes ah. Ya Mas ya Mas pipimu ana upane tanpa aku pira rasane biasa tenane biasa raten haram-haram isine tempe men kurang marem besok nanggap dhewe betul ora ya ngono ya Kak Mas ya raten ning pasar tuku bayam duwe pacar ning ati ayam aduh Surabaya kaya men Surabaya jejer pisan kok dedeg ae alah menange ya Allah nah ini lho Genes tembok ting celana jare kapok kok jalo meneng suwok to nyuwun kami gatosanipun dhateng sepuh para pinisepuh mirunggan sumene sawetawe wira pradangga jangkep ugi nampi pasukan Kene kena MC loro lho Pak. Pak Simen. Kena MC loro. Kudu ya dibagi wi.
tansah dielingke wis wancine padha nindakake adan wis ngumandang wayahe sembayang netepi wajib dawuhe pangeran salat ati jaga ing agama limang wektu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing tumanina luwih sempurna yen berjamaah subuh luhur lan asar salat sayekti ngadoke tindak mungkar marip lan isa jangkepe prayogane ditambah salat sunahe sembrono iku perintah agama ngelingono neng donya mung sedelo sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa yen kepareng besok munggah suwarga wis ora nyekel miki tansah dielingke wis wancine padha nindakake adan wis ngumandhang wayahe sembayang netepi wajib dawuhe pangeran salat ati jaga ing agama limang wektu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing tumanina luwih sempurna yen berjamaah subuh luhur lan asar salat sayek ngadoke tindak mungkar marep lan isa jangkepe prayogane ditambah salat sunahe aja sembrono iku perintah agama ngelingono neng donya mung sedelo sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa yen kepareng besok munggah suwarga tak geret penyanyine siji lagune kloso apa kasur tak goleke nggon nang arep iki goleke penyanyi nggon piye kok cocok-cocok iki nggih monggo lagune kloso apa kasur iki didakane Mas Imen nang mondokan mare ayo Mbak Ika apa sapa jare sing ngendi mau sing awake cilikmu lho. Nah, monggo Jayu. Jenengan pilih sing ayu napa pripun, Pak? Aku iki padha ayu ora padha. Wedok tetep ayu. Lanang bagus. Ora enek lanang ayu, wedok bagus ora enek. Kabeh ayu. Nah. Kajang Sewan.
Istilah mondokan sesuk ndang dibubrai. Sabar, sabar. Lah iya kan kacang sewa, mesake iki lho, pandemen akeh pandemen. Nah, Pak MC ne mulai. Iki sing poel Pak iki. Sing poel. Sinarengan karawitan Sekar Melati. Yo yo yo. Pilih kasur mas, apa pilih kasur? Sing kasur sing empuk Cak. Padha-padha bisa kanggo turun. Yang golek sing penak. Pilih ning ngisor, apa pilih ning dhuwur? Enake Kendang matur, tak enteni mangsane. manode kepiye penake isor dhuwur rasane padha wae alon-alon aja dibanterke aja kasusu aku njaluk sing suwe Manut sedelo apa suwe? sing suwe Pak Simin Aja lali opae, ya mas. Manut alon-alon tak cekele, nang rene tak uruti. iki lho Dik lah kok semene gedene jempol sikilku kasleo wingi sore Tak urute mas nganggo lengan enteng, jempol sikilmu pena pule dadi cilik. Sekar Melati. Hey, hey, Pilih kasur, apa pilih kasur? kasur Jayu Padha-padha bisa kanggo turun. Pilih sing empuk aku. Pilih ning ngisor, apa pilih ning dhuwur? Enake. Kendang matur, tak enteni mangsane. manode kepiye penake isor dhuwur rasane padha wae alon-alon aja dibanterke aja kasusu aku njaluk sing suwe Manut sedelo apa suwe? sing suwe ya Pak Simin Aja lali opae, ya mas. Manut alon-alon tak cekele, kendang matur tak uruti. iki lho Dik lah kok semene gedene jempol sikilku kasleo wingi sore Tak uruti mas nganggo lengan enteng. apa ora panas ae Jempol sikilmu pena pule dadi cilik. matur suwun Pak Simin badhe urut dadi panas cilik ya Dik. Nggih, matur suwun nggih, Pak. Sembah nuwun Pak Kasri. Bathene MC nggih mung ngeten iki, Pak. Bathene tok. Iki demek.
jangkep pun kibar Pak Pardi.
Pertiwi Jombang. Jombang dong. Muda asale babal kaya ngene dek wong nandang tresno rila wengi ra kena ditinggal reno wengi bakal ditinggal Rama dari
beksan lajengipun jamu-jamu warudoyong becak pati nonton tayub ani-ani. Namung saderengipun pareng beksan danyang inggili rejo. Sopo? Mas Marjono. Jan. Iki MC pangan MC yo ngene iki. Ayo